Kak Oki nendi ki parane ning sing takok murah-murah ki lho. Lah dalah ki bocahe Mas ki ning sing takok ki lho. Kak Melati Putri ki lho takok kok murah men jare. Walah kok murah men. Iya, jane mbok dol piro to ki kok murah tenan ki? 1 jutaan ae iki. Kaya apa? Rias iki. Wis 1 jutaanan? Iya. Kok tak kei wis tak kei kaca ngono nek dikirim, barani wis go kayu jati. Nek gak kayu jati balik nang aku. Lah ening kursine perawi kok. Eneng kok tak kei kursine. Oh wis bonus kursi wi. Oh, tak bonus kursi. Lah wi kok opo ning kotak gede wi? Kotak amal. Kotak amal iki. Iki kotak jasa skincare. Jasa tas-tas skincare kene iki. Kene ngono yo iso. Oke. Iki enek nang iki. Kaya apa neh? Podo iki dari 1 jutaan ae. Meja TV. Oke. Nah, enak toh. Enak toh. Bayarnya cukup di Jawa Tengah Jawa Timur wis tak kei gratis ongkir kok. Siap 1 jutaanan ki. Kak Melati Putri langsung digaskan wae.